Jamu apa, Mas? Jamu. Jamu itu. Jamu tek. Jamu tek. Yo, kayak madu, Lur. Larun-larun tengah ora kuwe kok. Oh, tuku iku. Dudekno iku. Pergi deh, pergi. Mari ngene. Iki wae kok iki. Wah, wes tak layu. Lho, lho, lho. Eh, sakit, Jang. Ora tak muko. Ajih. Oh, Lur. Depan Bank BRI sekarang.